jam 11:30 wis goro-goro. Lah kok lek muprut mrumput kok muprut kepiye iki ora. Yang pinandang gara-gara mbok dikulitake gara-gara yamin iki to. Njur apa? Kita iki njur cepet rampung ngono lho. Ya aja dipadhaki karo wong liya daerah kene kok iki. Ya pinange iki nek sesuk ya tetep biasane kae kok. Kalau ora jam 5 dibubar. Wah, cocok. Aki pisan iki, lah iya. Goro-goro kok jam 11:30. Nek digawe niki terus jan wah seneng tenan aku terus. Kepiye? Nek digawe niki terus jan seneng tenan aku terus. Nek seneng njur ngopo? Ketok iki wah jan gelis ngono lho. Sak-sak ngono. Muga rampung gak wis bedono pamplop dhewe-dhewe. Monggo ora. Apa ya, Pak? Lah iya iki ora. Iki awake dhewe nampa dawuhe panjenengane Bapak Bupati, Bapak Wakil Bupati, nampa dawuhe panjenengane Kadangku Werda Mas Joko Mursito karo Mas Yanto sing ngastana ing Dinas Kebudayaan. Supaya dhewe gelar wayangan iki hari ulang tahun Tentara Nasional Indonesia. Iya. Pancen bener terus ngiras pantes kali menungso hari jadi Kulon Progo. Lah iya. Ya ora ketang ming sak kamar-kamar ayo padha ngaturke gendingan sing apik. Ngaturke lagu dolanan sing becik. Mergo pancen iki durasi wektu ora kaya biasane. Ngono. Iki wis rada ning iki pikirane ora kaya sore mau meru banget. Yo karang yo bareng karo Ponorogo Fair kok ya. Iki sing rada penting kapan biyen swagi kiai niku nang Malioboro mongot malam tahun baru dan ora krungu apa-apa tenan. Wis tau apa wis. Ya kudu dileksanani. Lah iya, karang sing jeneng wong seni iki kudu iso gawe seneng. Sing padha ngesani, kudu iso gawe kendeng suasana. Kudune pikire karo kudu ngerti karo irama. Pancen bener rek lae. Wis senajan to papan kono gunung ora terjangkau kendaraan ning gandeng wis dadi kewajibane dadi tugas awake dhewe ya kudu menyang wong iki dadi pakaryane awake dhewe. Ngono kuwi. Apa wis tau munggah gunung uluk kulino. Oh, lah ra ngono. Mongko ora iso terjangkau kendaraan dadi dadak nganggo pelaku. Wis tau yen wis tau yen mlaku sekilo ya wis tau. Nganti sinjane nang dalan kepesing-pesing. Pesing-pesing ya ngempet. Dikatoke ngendi iki terus turun nang ngene wong bosok ora ngerti bleng ngono wae. Wis tau yen yo. Karena wis dadi pakane wis do santai wae. Wis gaweane kaya bengulane kowe. Nek kabeh kudu sing tertib lah ya. Aja nganti ninggal karo kewajiban tugas awake dhewe, pakaryane awake dhewe. Iki ngaturke jineman kok piye? Jineman ya kena. Jineman apa? Jineman Sarkara ya. Sing ngasta mik sapa? Si Dino Dian supaya nyekel mik ya. Warane
luar biasa di luar malah dibalik itu yen sing saka Bali aduh teman Bali datang iku ora oh itu boleh Bali wetan kono Jineman Sarkara ayo nah